Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek kula waca ayat sik engko sak Quran sampean ngantuk. Dadi rasa tak waca pokoke ning jero atimu wis ana Quran. Mulane kooperasine ampuh. Saya sudah mempelajari kooperasi Anda dan saya mengatakan kepada beliau tadi, aku kon gawe kaya koperasi bakti ra iso. Ra iso. Ning kowe nglakoni urip kaya aku ya modar ya. Jadi manusia itu sawang sinawang, gitu. Kalau burung bisa terbang, ayam tidak bisa terbang. Tetapi burung tidak usah sombong karena dia bisa terbang, karena memang tugasnya adalah terbang, kan gitu. Jadi saya sebelum musik Kiai Kanjeng saya ingin menjelaskan yang saya sudah jelasin sama Mas Sinten Mas Muhammad. Mas Uji nyun sewu sambil sampean bakasi mic. Jadi saya ngomong koperasi dulu tapi konteks Indonesia, jangan Quran sama Allah dulu. Jadi kemarin malam itu saya sama Kiai Kanjeng itu di Taman Siswa, perguruan Taman Siswa, yang sekarang mengalami dalam tanda petik penurunan dan kehancuran yang agak lumayan. Nah, apa hubungannya karo koperasi gini? Taman Siswa itu warisan dari Ki Hajar Dewantara nggih. Jadi Ki Hajar Dewantara itu membuat formula ngene lho, wong Indonesia iki nek arep gawe sekolah. Dari namanya saja sudah dari namanya saja sudah di set up sedemikian rupa Taman Siswa. Taman itu kalau Anda belajar kebudayaan dan peradaban, tugas manusia itu merubah dari hutan menjadi taman, gitu kan? Dari kayu menjadi kursi, dari padi menjadi gabah, menjadi beras, menjadi nasi menjadi nasi kebuli, nasi goreng, dan berakhir karak. Karak ya isi tetap payung gitu. Oke. Pripun? Pakan bebek, ayo nek ngono kene iki bebek, aku ya sering mangan ngarak ya. Oke, saya enggak perpanjang Taman Siswa, tapi intinya gini. Ki Hajar Dewantara mewarisi Taman Siswa diterima oleh kemerdekaan Indonesia sehingga beliau diangkat menjadi pahlawan nasional di bidang pendidikan. Gitu ya. Ning Indonesia khianat. Tidak dipakai konsepnya Ki Hajar Dewantara, yang dipakai adalah konsep dari selingkuhannya yang namanya Amerika Serikat dan Eropa. Maka sekolah hancur lebur karena tidak mau mengakui dan mewarisi apa yang sudah diakui sebelumnya. Akhirnya Taman Siswa sendiri juga meninggalkan warisannya Ki Hajar Dewantara. Sekarang bingung pendidikan Indonesia, saiki contek-contekan itu halal hukumnya. Sekarang yang penting sekolah bisa lulus semua, kalau perlu dilindungi oleh dinas pendidikan, para kiai dan pemerintah. Di Jawa Timur itu ada beberapa kabupaten rapat bagaimana semua yang mengikuti ujian nasional mendapatkan jawabannya, sehingga hasilnya hampir 100%. Dan itu dianggap halal, bahkan sunnah muakkad untuk ngandani murid jawaban-jawaban soal itu. Alasannya adalah satu, guru harus membantu muridnya. Apik tau kuwi membantu muridnya? Oke, nomor loro, pemerintah harus menolong rakyatnya. Apik tau kuwi? Nah, jadi soalnya dikai jawabannya. Jadi wong ki wis pokoke wis tikel teko, ya. Nomor telu, ulama harus membantu umatnya. Nah, akhirnya lulus kabeh tapi tidak murni, dan itu adalah manipulasi. Sampai sebegitu pendidikan kita. Sekarang Anies, cucu saya, karena saya ini temennya kakeknya Mendiknas itu. Jadi Mbak Anies iki biyen jenenge Bapak AR
Baswedan, tokoh masyumi zaman dulu. Saya kalau pagi selalu bersama beliau, lari pagi zaman semono kue urung lahir kabeh. Ya. Nah saiki putuku iki dadi menteri dan mulai dirungon-rungoni bab Ki Hajar Dewantara lagi sehingga akan ada perbaikan-perbaikan. Nah kemarin Taman Siswa kita bangkitkan kembali dan harus memulai kembali Taman Siswa sebagaimana yang diformulasikan oleh Ki Hajar Dewantara. Oke, tak cukupkan di situ soal Taman Siswa. Koperasi adalah warisan Bapak Proklamator Republik Indonesia, yaitu Bapak Muhammad Hatta. Apakah Indonesia pakai sistem ekonomi koperasi? Selama ada Indonesia. Jadi mereka mengangkat Bung Hatta menjadi pahlawan nasional, tetapi mereka selingkuh. Republik Indonesia ini khianat kepada proklamatornya. Ekonominya bukan ekonomi koperasi, tapi ekonomi kapitalisme liberal. Dan menjadi budaknya Amerika Serikat, menjadi budaknya Singapura. Pemerintahannya adalah anak orang-orang bodoh yang gampang dihapusi oleh taipan-taipan dari Singapura, Cina, dan Jakarta. Kaya ning kelas kae nek milih ketua kelas lak deleki sing bodoh karo sing iso dikalah-kalahke. Ben iso njupuk kapur ya toh. Angger kon nyapu mesti ketua kelas ini kalau. Nah karena kita sendiri suka begitu, akhirnya kita ya milih presiden sing iso dikongkon-kongkon dihapus-hapusi. Dipilih sing paling bodoh, dipilih sing paling ora mudeng apa-apa. Ladies and gentlemen, please invest in my country. Maka itu pidato. Ya ora apa-apa, jan pilihanmu dhewe, ya ta. Aku ora melu milih, ya ta. Wis ora apa-apa, tapi Indonesia kan rakyatnya tangguh jadi ndak ada masalah. Ora ono presiden tetep urip wong ono koperasi ya. Ya ta? Ora ono pemerintah tetep urip rakyat Indonesia. Orang Indonesia itu nyawiji marang kahanane. Nek ono duit 100.000 ya urip nyawiji karo 100.000. Nggih mboten? Nek ono neming 50.000 ya nyawiji karo 50.000, diatur-atur tetep iso mangan, tetep urip. Ono neming 10.000 ya nyawiji karo 10.000. Ora ono 10.000 ora duwe apa-apa ya tetep nyawiji karo ora ono apa-apa kuwi. Ngemut-ngemut boto. Gimana? Dari rakyat Indonesia tidak ada masalah. Daya survive-nya tertinggi di seluruh alam semesta. Saya sudah keliling ke planet-planet dan melihat rakyat-rakyat di sana tidak ada yang setangguh manusia Indonesia, terutama yang tinggal di Pulau Jawa. Di tengah kehancuran Indonesia seperti ini ada koperasi bakti yang dahsyat, yang dari susunan sandal dan sepatunya saja malaikat kagum semuanya. Ya, gimana? Top tenan wis. Top tenan wis. Wis. Ya Mas, ya. Oke, saya terusin sedikit soal koperasi ya. Nanti kita pelan-pelan, saya terangkannya pelan-pelan per poin, tapi pokoknya nanti musiknya harus kita sesuaikan dengan itu. Iki mau tekan rakyat Indonesia ya. Sepatu. Susunan sepatu ya. Loh, kui apik tenan kui. Dulu Agim itu gitu, dulu Agim itu bisa hebat sampai ke TV itu karena di pesantrennya itu nomor 1 adalah kerapian sandal dan sepatu. Itu. Nah, mulane saiki ojo njur nang TV kowe. Engko njur poligami. Wah, kowe. Ora kurang ngerti apa-apa aku. Sak opo anane saya bicara ya. Oke. Ya karepe ngene Mas, salah satu bentuk tawar-menawar yang kooperatif adalah nek jare Sunan Kalijaga biyen gathukke sirahmu karo awakmu. Makanya ketika orang-orangnya itu tugel ndase disambung karo Sunan Kalijaga dengan serpian kayu jati. Artinya nek kowe kepingin entuk jatining urip, nah itu kalau bahasa Jawanya itu sambungen akal pikiranmu karo atimu. Sebab nek akal pikiran orang ngancani ati iki karepe
rabi loro ya gelem, telu ya gelem. Jane nek anu Cak. Di sini regulasi undang-undangnya nggak boleh poligami, belum diamandemen. Aku ora ngerti apa-apa lah aku iki Aku iki sok-sok cangkemku iki disilih malaikat. Nun kowe rasa tak kandhani ning kowe ngomong ngene sebab ning kiwa mukae bocahe ngene iki. Ngono gitu. Aku ora ono urusan setuju apa ora setuju ora. Aku pokoke sok-sok malaikat iki nyilih cangkemku kuwi lho. Wis to, iki soal iki dipotong lah ya aja ngono. Sesuk kowe ra biya dhewe. Oke. Yang jati ning urip ya nanti antara kepala dan badan nanti kita omongkan. Tolong Mam melu nyatet Mam, Mas Islami tolong melu nyatet. Terus saya terusin soal Ki Hajar Dewantara kemudian siapa namanya? Muhammad Hatta. Jadi kesimpulannya di Taman Siswa kemarin, kowe iki dikai sangu karo mbahmu Ki Hajar Dewantara kok buang. Mergo kowe minder, mergo sak Indonesia do buang, pemerintah yo buang kuwi gagasane Ki Hajar Dewantara. Saiki nek kowe arep tangi, jupuken meneh sing kok buang kuwi. Kalau Indonesia mau bangkit, ambil kembali warisan dari nenek moyangmu itu. Kamu jangan hina-hina dirimu sendiri, kamu jangan tidak percaya kepada mbah-mbahmu. Bukan gedek-gedekke mbah-mbahmu, ora, ini pokoknya apa anane nek pancen apik digawe. Nah, bedanya Taman Siswa dengan Koperasi Bakti adalah Anda tidak pernah membuang warisan Bung Hatta. Anda justru menghidupkan warisan Bung Hatta. Oh. Perkara rabi meneh ra masalah. Ning sing penting kowe ora mbuang warisan kuwi. Nah, Kiai Kanjeng iki elek-elek Mas. Sejak awal itu pedomannya adalah memungut yang dibuang orang. Ingat tak? Memungut yang dibuang orang. Sapa biyen wani selawatan ngarepe wong akeh? Sapa biyen wani terbangan ning kutha? Sapa biyen wani jilbaban? Bu, jilbab niku dereng suwe, Bu. Zaman kula umur 30, 40 ben ora ana wong nganggo jilbab, siji-siji ora ana. Kula keliling sak Indonesia nggawe lautan jilbab. Aku pokoknya disilih cangkemku ngomong lautan jilbab. Lho nek meng kolam jilbab lak meng wong sak sekolahan. Iki lautan. Kula nggawe drama lautan jilbab keliling ke pengadilan-pengadilan kepada melawan Cina-Cina yang melarang anak-anak berjilbab. Saya perjuangkan. Dan ternyata saiki dadi segoro tenan jilbab. Gak hampir ra ono wong ora jilbaban. Wis jilbaban kabeh. Wis ora ana bojone menteri sing ora jilbaban. Nek menteri wedok malah ra jilbaban. Ora melu kali saya senengane Rono karo Rini ya ta. Oke, ora masalah. Ora ketang jilbab ki ya ora njur dadi apik banget mergo jilbaban ya ora. Kan tetap manusia harus berkooperasi. Jilbab berkooperasi dengan konsep di pikirannya tentang jilbab. Kayak itu. Berkooperasi dengan rasanya. Kan wong nganggo jilbab kan dipilih warnane, bentuke. Ibu-ibu iki ketok iki lugu kabeh, apik kabeh, ora ana sing nganggo punuk unta to ning kene. Anek sampean ten kutha, titik ten Semarang mriku ten hotel jilbab iku ana punuke sementen iku. Rasulullah mengatakan itu punuk unta. Rasulullah mengatakan besok-besok itu umatku akan mengalami keburukan-keburukan kalau sudah ada beberapa tanda, salah satunya adalah orang wanita di atas kepalanya ono punuk unta niku. Ngaten. Biasanya disubal ngeten niku, nanti dhuwur banget niku. Nah niku jenengan mboten sah, kok ndak kangelan dhewe engko nek pas motore serempetan tiba malah mudar to niku. Wis ngono wae beres. Ora ketang bocah sing ngajar jilbaban ki urung iso nyambung jilbabe karo atine karo pikirane nggih ta. Jilbaban sing kene sing ora menarik ditutupi kuwene iki. Wah. Jilbabane kene, kudune jilbabe ning kene iki.
Oh, malah ning kene ae kene wae. Ning kene. Dipikirnya aurat itu hanya hanya kulit, enggak. Kulit itu kalah skala nomor 2, nomor 1 itu bentuk. Bentuk itu yang lebih merangsang daripada kulit. Kita betul. Wah, bentuk ini malah dipeletet nganggo jin niku. Wah. Nah, itu kan penghinaan kepada kaum lelaki. Kaum lelaki terpaksa menjadi munafik. Pura-pura subhanallah. Padahal latine asu gede tenan pokoknya. Aku paksa munafik yang lanang. Niki kula di Kiai Kanjeng ada petugas sweeping jilbab niki jenenge Mas SP Joko Mburi Gondrong niku. Niku nek nganggo motor tugasnya angger bali latihan apa bali pentas nika golek bocah angger ana jilbaban ning gegere ketok. Ya ta, jilbaban gegere ketok, kene meletet, kene meletet ditut karo Joko. Karo dipandung. Nganti sesuk risi kok ono wong ngetut kok mandung. Akhirnya sekian ratus meter leren. Kenapa? Lihat-lihat. Lah menarik toh. Lah tujuannya dibuka, dipeletetke apa tujuannya? Lah ben didelok toh. Lah saya memenuhinya. No iki Joko SP iki. Yang ndak sopan. Loh, kalau ingin sopan, ingin tidak dilihat tutupono. Gimana? Nek ora kok tutupi secara alamiah dan dihalalkan oleh segala hukum bahwa laki-laki menteleng. Nek dhek ora menteleng itu hanya karena dia munafik dengan dirinya. Ditutupi nggo masya Allah, masya Allah, masya Allah. Ki menggo nutupi. Nek asline iki aku ya gelem ya kuwi, ngono kan ya. Wes iki koperasi kok tekan jilbab iki ora apa-apa ya. Ibu nggih pokoke anake dikandani Bu nggih sing kudu jilbab iki kabeh ora mung kene. Bukan masalah apa-apa, jangan menyiksa mereka. Secara alamiah mereka wajar sekali kalau sangat tertarik. Dan kalau orang tertarik itu ya keseret. Piye meneh. Gitu loh. Nek pancen ora gelem dipendelengi apa diinjur dirayu ya ditutupi. Gitu loh. Wong-wong lanang saiki ki aja meneh dibuka ditutupi wis ngoyak kok. Kae longgar lho roke ning nek mlaku ketok nek bokonge gede lho kae. Ngono mesti ngono kuwi Dan. Jendil sithik kuwi. Ngono itu ya ra? Ora ini wong lanang ngono. Kayak dangdutan lho dibuka-buka. Saya ora menarik ta. Dibuka sithik. Lah dibuka sithik nganti ngene-ngene. Nek wong-wong pesisiran iki kuwi luwih tertarik kosidah sing brukut ning nek nyanyi dis didik wae. Didik banget. Didik aku malah luwih bahaya iki. Nek sing ngene-ngene wis kelegen. Ning nek kosidah litarik wilayali ya habib sidik nang wah. Kuwi langsung Anda tak terus kira penak ya. Oke ya. Jadi sekali lagi Anda ini melakukan sesuatu yang dibutuhkan oleh masa depan Indonesia. Tepuk tangan untuk Bakti. Wes. Kita akan mengalami resesi sebentar lagi dan kita akan mengalami keguncangan besar tidak hanya nasional tapi juga global dalam 3 bulan lagi. Tetapi Anda tidak akan terguncang karena Anda berkooperasi. Tenanan gue, ya. Jadi sudah ini teruskan dan ini yang benar dan yang dibutuhkan Indonesia masa depan adalah apa yang Anda lakukan sekarang ini. Yang dibuang-buang dulu Anda tetap pegang dan Anda tetap lakukan dan itu yang nanti akan dipakai oleh Indonesia masa yang akan datang. Mulanya aku saiki iki ana muktamar NU Muhammadiyah yo tak subversi, tak kooperasikan ben ojo senengane kerengan wae, ojo senengane musuhan wae. Krungu sithik musuhan ngene musuhan. Ana wong ngaji
lagu Jawa dimusuhi, sembarang ana wong kenduren dimusuhi. Senengane kok dimusuhi, ana wong sembarang dimusuhi. Nang kuburan dimusuhi. Ana wong mangan beling jaran kepang dimusuhi. Kudune kok kei mangan. Mergo ora duwe sego mangan beling. Malah kok musuhi iki lho. Jadi Bapak-bapak, Anda manusia koperasi. Anda bukan hanya pejalan sistem koperasi, Anda adalah manusia koperasi. Tolong dicatat bahwa koperasi tidak bisa berdiri sendiri, dia harus bekerja sama atau berkooperasi dengan manusia. Sebab koperasi kok kayak sapi ra iso. Koperasi kok kayak setan ra gelem. Ya. Maka jodohnya koperasi adalah manusia pelakunya. Nah, manusia sendiri adalah bentuk organisme dan kooperasi dari berbagai macam perangkat-perangkat yang diciptakan oleh Allah. Nah, nanti kita mungkin bisa kasih contoh-contoh banyak. Yang namanya kooperasi itu kan upaya manusia untuk mencapai sesuatu yang Allah sudah menciptakannya yang disebut sunnatullah. Nah, Allah itu sudah nggawe organisme, Mas ya. Organisme itu satu susunan organisasional dari alam muter sedemikian rupa yang namanya ekosistem atau ekologi. Sebenarnya dia sangat organisasional dan sempurna organisasinya atau kooperasinya itu sehingga disebut sunnah. Wis ngono kuwi. Dadi pokoke kowe iki gari mangan rasah kok bagi. Proteine seleke ngendi sampai ditokke ngendi. Nek kowe dhewe sing kudu ngurus modar kowe. Mangan njur sik kene. Wah, iki malah balik kita ini ya. Itu oleh Allah sudah diciptakan organismenya. Allah sudah menciptakan organisasi itu sehingga Anda tinggal makan, ya toh? Sing melbu getih endi, sing melbu iki endi, sing dadi energi endi, sing akhirnya dadi tinjan endi, itu wis dibikin kooperasinya oleh Allah. Dan manusia tinggal enak. Dadi nek ana wong ora bersyukur ki tak dongake ra iso ngising. Rumangsamu ngising kari ngising, rumangsamu kowe iso gawe ngising dhewe apa piye? Kowe iso njadwal ngisingmu apa? Ketua Koperasi Bakti dikasih list oleh sekretarisnya, Bapak nanti beol pertama jam sekian. Terus kencing jam sekian, gak bisa tambah. Gak bisa. Allah sudah menciptakan organismenya. Nah, fahamilah organisme Allah itu untuk mempermatang kooperasi Anda. Karena hidup saya selama hidup itu ya berkooperasi iso-isoku di wilayah saya. Kiai Kanjeng 22 tahun Mas ora tahu pisah kaya ngene iki mergo hati mereka dan sistem mereka sangat kooperatif satu sama lain. Apa sebabnya kooperasi nek kowe tenanan itu akan awet dan akan dipakai oleh seluruh dunia? Karena memang itu ciptaan Allah. Sistem kooperasi itu adalah ideologi dari Allah. Orang iso kowe ora kooperatif karo Gusti Allah. Gusti Allah wae kooperatif karo menungso. Aku sing nyokulke pari, engko kowe sing bagian nyelep ya. Ngono ta? Menungso sing bagian nandur, Gusti Allah sing nyokulke, Gusti Allah gawe panen, kowe panen, diselep, pari dadi gabah, gabah dadi beras, beras dadi sego, sak piturute itu kooperatifnya Tuhan. Tuhan Israel kowe sing bagian gawe Adam. Karo mergo kowe biyen sing gawe percontohan menungso pertama, kowe sing tak kei hak njabut nyawane kae. Kayak ketua koperasi kayak dijabut nyawane kayak tahun piro. Itu kooperatifnya Allah secara vertikal. Nah, yang Anda lakukan ini kooperasi horizontal, tapi jangan pernah terlepas dengan kooperasi vertikal dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah lah pencipta kooperasi, gitu ya. Ah, gitu. Syukur-syukur duwe bojo papat kooperatif kabeh. Nek aku rawani aku. Aku siji wae aku wedi ya. Sehingga saya ini termasuk sesepuhnya Isti, ikatan suami takut istri. Cuman nanti di akhirat semua orang kagum karena di barisan Isti ini saya tidak ada di situ. Lho Cak Nun jebul radi karo bojone. Ora ono ning barisan kene. Akhire Jibril, Nun kene Nun. Dawuh wonten dawuh Kanjeng. Kowe ora melu Isti. Ampun ngoten to. Lho, kowe kudune melu barisan. Wah, kula niki mboten melu barisan niki sing ngongkon bojo kula. Nek kula kan mlebu mriku mengke kula wah dinesoni pol kali bojo kula. Kula niku wedi tenan karo bojo. Ngono dadi ya nek
Anda sudah bisa menikmati hidup, alhamdulillah. Iso guyu kaya ngene dalam kahanan kaya ngene, duwe pemimpin kaya ngono kuwi iso guyu, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Oke. Nanti kita jelaskan bersama-sama, termasuk tadi saya nyebut ini. Nek ono macan mangan kidang kuwi aja disebut kejem. Ayo, kejem ora, Mak? Anda yang mengerti binatang, enak mana dadi macan apa dadi rusa apa dadi kancil wis sing iso dipangan. Enak endi dadi macan apa dadi kidang? Wah, kidang kan dipangan macan. Iya. Kowe tak kandhani, kidang kae godhong iso mangan. Ya wareg. Suket ning ndi ana gari mangan wareg. Nek macan kae ora iso mangan suket, ora iso mangan apa-apa. Isone mung mangan kidang karo kewan-kewan liyane. Engko nek wis tuwa nguber wis ora kuat mati ngenes. Semua macan itu mati ngenes. Anda pelajari, semua macan itu matinya mati ngenes. Nek kidang ora. Makanya kalau ada macan makan kidang, ada ular apa nyaplok pitik, aja nesu, itu metabolisme, itu organisme, itu ekosistem. Bagaimana mungkin Anda menganggap ular itu kejam kok makan kambing sementara Anda nyembelih kambing berjuta-juta setiap tahun? Kok orang kok arani kejem? Enggak, itu metabolisme. Kambing itu tinggi derajatnya begitu dia disembelih oleh orang yang berkorban. Ngono ceritanya. Itu. Jadi koperasi itu luar biasa luas ilmunya. Oke. Dicatat pelan-pelan, nanti akan kita terangkan saiso-isone. Saya senang sekali bisa di sini, tapi Anda mengganggu waktu saya, seharusnya saya kan muktamar ini. Janes demi koperasi serapopo saya utara ini. Iki muktamar double ya aku iki. Ning Jombang karo ning Makassar ya. Ning Jombang wong aku iki ya wong Jombang gitu, ning Makassar wong aku iki sekolah Muhammadiyah mbiyen. Dadi mergo nek nang Jombang dadi ra iso nang Makassar, nek nang Makassar ra iso nang Jombang akhirnya wis nang Pati wae lah ngono aku. Terus ya ora mungkin nang Jombang, ora mungkin nang Makassar wong aku ora diundang. Alhamdulillah aku iki ora diakoni sapa-sapa ya Allah. Aku hanya mengakui Engkau dan aku hanya membutuhkan pengakuanmu ya Allah. Aku tidak membutuhkan pengakuan dari siapapun saja selain Engkau dan kekasihmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ceritanya, caranya menghibur kesepian ya dah. Itu oke teman sekalian, satu nomor pertama tadi yang sudah apa? Selawat Naria sudah. Gradi sudah, oke. Aku nganti bingung iki kudu selawatan soalnya Mbak Nia ini jauh-jauh dari Mojokerto, langsung tadi jam berapa datangnya? Subuh, karo Mas Ipung. Nggih, kare anake wis 3 tahun wis gede to. Wis ya, Imam kowe rabi kapan? Ora rabi-rabi kowe mbelani widodari ning swarga 12.000 apa piye? Kowe nek ora rabi-rabi engko nek mati malaikat wegah ngedusi. Mulane saiki kita Imam kowe latihan adus ngono kan. Mulane latihan adus ben ku nek mati adus dhewe. Terus njur akhire sregep nang kamar mandi. Ya niku ceritane. Lho kok guyu kowe iki. Sing guyu cekekan itu melakukan hal yang sama. Sing meneng kuwi penggawean rutin itu berarti kan. Oke, satu nomor, ayo kita bersyukur dulu ya. Hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Satu nomor alus, njaluk nadane sik sareng-sareng kalian jenengan. Coba di anu sik. Hasbunallah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Monggo sareng. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula, ni'mal maula
ni'man nasir. Ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Dibalani dengan musik
melandasi lagi hajat siang hari ini. Kan ini syawalan. Kata halal bihalal itu yang menciptakan dulu, yang punya ide itu Yai Wahab Hasbullah dari Denanyar. Sejak Yai Wahab Hasbullah bikin ide halal bihalal, maka kemudian menjadi tradisi budaya sampai mudik, sampai macam-macam. Itu di luar Indonesia tidak ada. Nek sampean riyoyoan ning Malaysia ya kaya Jumatan biasa ngono bar kuwi ya wis cuek-cuek gitu. Di Indonesia wis ora karu-karuan wis mubeng munyerah, dan itu bagus lah bahwa ada kurban di Pantura, di jalan tol dan sebagainya sampai jumlahnya hampir 700 itu. Doakan mereka sudah betul-betul difitrikan oleh Allah dan langsung kembali ke Allah. Nah, jadi Mas, Idul Fitri nek untuk koperasi bakti ora abot-abot. Wis fitri ya. Yang ngene iki fitrine wong urip ya koperasi kuwi. Ora mung berdasarkan Muhammad Hatta. Kuwi berdasarkan Quran, karepe Gusti Allah yang ngene iki wong urip iki. Ya kooperatif. Gitu loh. Ya ngono kuwi urip. Dan Anda untuk Idul Fitri ku mung gari digeledi cilik-cilik sing rada konslet-konslet biyen ditandani ben fitri ngono ya ben halal bihalal. Ning nek secara sistem dan keseluruhan wis Idul Fitri. Kudune Departemen Perdagangan, Departemen Keuangan, Departemen Perindustrian itu Idul Fitrinya adalah kembali kepada kooperasi. Jadi Departemen Perdagangan seharusnya merupakan salah satu unit dari Departemen Kooperasi. Sebab mainstreamnya kooperasi. Mainstreamnya wong uripe ora badi karo rugi. Bareng-bareng badi, bareng-bareng rugi. Nek entuk badi bukan badi jenenge tapi rasa syukur. Sing nyiprat-nyiprat rono rene kaya wong kenduren kaya. Itu kan sistem koperasi begitu. Makanya karena koperasi itu bagus, akhirnya ada koperasi-koperasi KTP. Maksudnya nek Islam kan ono Islam KTP. Islam-islaman gitu. Nah, ono sing koperasian ya akeh to ya. Tidak dengan modal dari semua pesertanya, tapi ada orang yang menginisiatif dengan modalnya bikin seolah-olah koperasi, padahal tujuannya kapitalisme, tujuannya golek badi, kan gitu kan. Nah tolong dipelajari makin dari Anda tetap terus-menerus mempelajari koperasi itu meskipun sudah menjalankan dengan bagus. Saiki aku mbayangke sandal karo sepatu ke berkooperasi ngomong-ngomongan satu sama lain nih. Kok jejer aku suwe ra ketok ya ngono kae. Ki sepatune kira-kira omong-omongan ngono kuwi. Meneh wonge. Nanti ning kono lek kowe. Oh ya ora apa-apa ning kono entuk tepungan anyar itu kan. Saya tuh membayangkan semua itu hidup karena saya orang Jawa. Orang Jawa itu kan kabeh diwongke. Ora mung wong lho. Wong setan wae tak wongke ya. Kalau nek kepaksa ngimami niku mboten kok ayo softnya dirapikan supaya tidak diisi setan. Orang ngono aku ora tega karo setan. Mas, menawi ajeng jamaah sisan mriki, ngono aku nang setane tak omong ngono kuwi, jin setan akeh banget. Kene sisan jamaah kene. Nek ana setan sembayang kowe nesu ngono. Nesu, nek ana setan sembayang tak kandhake Gusti Allah lho kowe. Seneng ta? Apa meneh setan di Indonesia itu mereka paling sengsara. Paling sengsara setan-setan di teritorial NKRI itu sengsara. Satu, tidak efektif tugasnya. Tidak efektif pripun? Akan sering sambatan ten nggen kula. Ngapa kowe kok ketok loyo ngono. Ah piye cak aku kon dadi setan kon nggodha menungso iki bul menungso niku luwih jahat makane aku ya.
Karep kuwi tak kon nyolong 2 juta, bulus nyolong 1 juta to, wah jan. Ambian iki tak pikir meng Golkar karo apa jenenge? Karo PD PKS bareng yo melu lho saiki iki. Setan iki gremang-gremeng wis ora apa sing sabar wong kowe iki mung dikongkon ta karo Gusti Allah. Nggih, kula mung didhawuhi, mbok Cak Nun ngusulke ten Gusti Allah, ngopo aku usul-usul. Mbok niki pun kesel tenan niki setan ten Indonesia. Mbok ken leren mutasi lah, pensiun. Ora efektif blas ning Indonesia iki. Wong walah jan pripun to malinge akeh banget sing ditugasi nyekel maling ki rampok coba. Kuwi edan tenan kuwi Indonesia iki. Malaikat iki seminar rantek-entek saya iki. Arep usul nang Gusti Allah. Ketoke kedadi revolusi niku negara siji niku. Terus Allah tetap menjawab nganti saiki antum la ta'lamun wa ana a'lam. Wis menengo cangkemmu kowe ora ngerti, aku sing ngerti. Ngono nganti saiki jawabe Gusti Allah. Ning pripun ngertine pripun mboten ngertine pripun takono ae nun kae. Akhire aku ditakoni karo malaikat-malaikat. Wis saiki sesuk diatur bareng-bareng lah. Selama ada manusia koperasi, Indonesia tidak akan hancur. Itu. Nyuwun ngapunten nek kula sok-sok ngomong ngambrah-ambrah ra karo-karuan ya. Nggih. Lho piye to ya, lha wong urip pisan iki kan ya kudu nglamun-nglamun sing penting kalau ora tak lakoni to. Lho nek jenengan Allah itu begitu dahsyatnya lho, nek sampean duwe niat apik durung tak lakoni wis dikai ganjaran. Nek kowe duwe niat elek kuwi dihukum nek wis kok lakoni, nek kowe mung mbayangke iki ora masalah. Piye coba? Ayo piye saya muter aku ya. Wis niat arep ngebom, arep neror, arep iki arep ngobong gedung kae, ora apa-apa. Ngurus kok lakoni wae. Dadi aku ngomong malaikat setan ngene. Engko nek malaikat itu ampun ngoten to, nek jenengan lek jan ra iso guyon, nah menungso ora guyon piye aku to. Akhirnya saya banyak dimarahi ustaz-ustaz karena kiai-kiai karena sok-sok guyon ngono kuwi. Lah terus piye? Kowe iki serang ngekeki mangan sonia ngono. Ya toh? Orang yang boleh memarahi kan orang tua yang ngasih makan anaknya. Atau orang lain yang disalahi oleh orang lain. Lah aku nyalahi apa nang kowe? Setan wae ra tak salahi kok. Setan wae entuk manggon ning omahku arep piye kowe? Ning kooperatif lho karo aku, ngono aku. Ning koperasi lho. Pripun koperasi pripun? Lho kowe entuk ning kene iki apa iki bunyinya Allah, kowe ya makhluke Allah, entuk kowe manggon ning kene iki. Ning ngerti lho batese kowe ora entuk ganggu aku, mesti sia-sia kowe ganggu aku ngono aku. Ngopo kowe dadak ngudha-ngudha yuaswi sufi sudurinas, pekok apa kowe? Ora mungkin aku gudha kowe. Kowe tak gudha lho malahan ngono aku. Setan malah tak ancam-ancam ngoten niku. Akhirnya setan mau ojo cedak-cedaki nun lho. Engko nek kowe kegudha tenan yo dadi insaf lho kowe. Ngono kuwi to. Engko dadi salat, engko dadi delok-delokan wong sak kamu. Weh ono setan melu salat ke jemaah. Alhamdulillah kita dikasih kesegaran oleh Allah ya sampai pagi hari ini gitu ya. Oke. Nanti saya minta setelah beliau memberi penjelasan satu persatu ya, kita utamakan malam hari siang hari ini Mbak Nia sama Mbak Yuli sama Mas Islam sama Mas Iman. Tapi nanti ada selingan juga dengan Mas Doni karena di antara semua ini sing lagi belajar selawatan qasidan Mas Doni. Ki anggota termuda Kiai Kanjeng. Umurmu pira, Don? 38. 38. Termuda 38. Wis ya. Kowe ngerti ta kuwi nek wingking kula niku umure pinten gitu. Kula niki kadang-kadang Allah itu minta berkah kepada Allah begitu dikei berkah rezeki karo keawetan ki bingung dhewe Mas. Kowe misalnya kowe dikei umur 350 tahun modar kowe. Dileng kae. Ya toh? Delok canggahmu nomor 4 iki wis pensiun. Kowe dhewe njur ngopo kowe aja. Ya toh? Nah, kiai kan yang ngono kuwi. Kok ora entek-entek to dikon keliling terus pagi hari ini kalau Kiai Kanjeng Dok ke 3.000 berapa? Ini ke 3.000 sekian lah. Sing nek aku dhewe ra iso diitung suke banget.
pengajian di kalangan manusia aja berapa puluh ribu kali, gurung ning jin, gurung ning wah suka banget. Saiki we ana sing melu-melu teko iki kene iki. Terutama nyodak ibu-ibu kan ngono wonten demit-demit barang itu. Gitu. Jadi bingung dhewe kadang-kadang mbayangke Kiai Kanjeng iki nek delok gejalane iki ora leren-leren iki. Terus dijaluk rono rene. Iki masalah iki lho, ana sing asam urat. Ana sing gula. Kolesterol, darah rendah. Mas Islami wingi pamit. Iki Mas Islami sing isih enom iki wingi pamit, saiki alhamdulillah iso teko. Ane sing tak bayangke iki Pak Is kae sing nyuling kae lho. Pak Is ke, endi Pak Is? Kok ilang? Lho Pak Is. Engko nek undangan terus suwe-suwe nek wis ora iso nyebul banter piye Pak Is? Wah, iki kesulinge ngono. Akhire wis dicari jalan keluare, Kiai Kanjeng wis nyicil duit tuku kompresor. Dadi Pak Is karo kompresor diwu ngene ya. Ngene iki ora sulinge sing ngene iki. Nyenengke kuwi. Ayo nek jijit ora apa-apa ngedram kuwi sing ngene kan ra ketara, tapi nek gitar biola lho Mas, nek tangan rada ndredeg ya biolane ya meleyot-meleyot itu. Untungnya blothong isih enom kuwi termasuk isih 40 apa pira kuwi to? 42 isih lumayan kuwi, isih suwe kuwi. Kaya aku wis sudah. Ya nek hitungan menungso ya nek Gusti Allah iki kan Anda tahu vokalis utama Kiai Kanjeng sebulan yang lalu 1,5 bulan yang lalu kan dipanggil Allah, vokalis terbaik kami Mas Zainul Arifin. Anda cari di YouTube banyak sekali Mas Zainul Arifin dipanggil Allah, dan sempat bikin lagu ketika 2 hari sebelum meninggal di rumah sakit haji di Surabaya, dan lagunya itu ya hanya direkam di handphone, nadanya dilalah pas betul sama gamelannya, dan ritmenya dia juga bisa ngatur sendiri dari hatinya, sehingga ketika kita gadukkan dengan musik itu klop tanpa ada editing yang ruwet gitu. Itu Mas Zainul Arifin. Jadi kita kehilangan, teman-teman Makyah ini kehilangan sekitar 25 orang selama 2 tahun ini oleh Allah. Gak apa-apa, hidup dan mati itu berdiri sendiri-sendiri. Nek kowe, jadi nek kowe lara urung mesti mati, nek kowe ora lara urung mesti mati, ngono ya. Urung mesti ora mati ngono ya. Jadi sing sehat-sehat rasa GR. Sing lara rasa minder, sebab iso ana wong lara ning rumah sakit nganti 6 sasi ngledak ora dijupuk-jupuk, sing nunggone iki suatu hari tak parani, waduh kesel tenan kowe ya, nggo cak aku wah tak bali sedelet. Ku aku wendina rina wengi nunggone Kang Masku iki ya tak bali sedelet. Matur nuwun Cak Nun saged rawuh mriki terus tak nunggone bocahe sing lara iki, bocahe sing nunggone iki bali mati. Gusti Allah iki lucu tenan itu. Takdire iki lho, sing gledak ora dijupuk-jupuk, sing pamit bali adus iki lho dijupuk coba. Kuwi jan yes ngono iki yes. Nyenengke urip iki. Mulane aku umur sudah 3 yang guyang-guyu wae. Lah nek arep mati ya kapan wae mati kok ruwet. Kowe arep singidan ning dia tetep mati, ya toh. Kowe sehat kaya ngapa ya iso mati. Kowe lara kaya ngapa ya ora dijupuk-jupuk ya iso. Jadi teman-teman sekalian, hidup itu tidak ada kemungkinan lain kecuali rendah hati kepada sesama manusia, sawang sinawang dengan penuh andap asor dan tawadhu kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak ada yang unggul dalam kehidupan ini, gak ono. Mulane sekolah unggul iki ngapusi. Universitas unggul dan islami, wis den ampun tenan wis unggul islami. Oh jadinya islami ki ra unggul berarti. Ya ta? Ana sing unggul ning ora islami, ana sing islami ning ora unggul ngono to. Jam saiki iki kakean jeneng, kakean identitas. Mengaji Jawa dijenengi pribumisasi Islam. Mengaji wis sembarang nganggo jeneng, ngene Muhammadiyah ngono NU, MTA. Syiah, Sunni, anti kae, anti kuwi. Antimu. Wah. Si A, si B, wis kabeh dijak musuhan kabeh. Aku dituduh MH itu bagus jadi pemimpin nasional. Sayangnya si A, ngono kuwi. Wah, aku jebul si A. Aku si A, Mas. Wis terdaftar dalam tuduhan aku seorang si A. Itu. Terus kok di web yang lain saya liberal. Saya termasuk Islam liberal.
Jadi lumayan nih, aku iki ya setan ya malaikat. Aku sik liberal karo si aku musuhan pol ya. Aku ada di kedua-duanya asik ta kuwi. Dadi nggon aku nang si dek ngarani si kecelik kowe. Terus ini liberal ngarani aku kecelik kowe. Kowe kecelik kabeh. Aku bukan siapa-siapa. Kalaupun aku ada, aku hanya punya satu yang aku anut yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karo ibuku karo bojoku ya ta. Karo telu ki rawani tenan aku. Nek karo liya-liyane modaro ayo tak tandingi kowe. Nek karo telu ki moh aku ora wani. Pun nek Kanjeng Nabi ibu kalian bojo niku wis mboten wonten kula. Wis ora wani-wani kowe karo bojomu. Oke, bismillah ya, saya agak berkepanjangan dikit. Mudah-mudahan aku ini nyolong-nyolong ben ono perubahan di saraf-saraf Anda. Mudah-mudahan itu akan membuat hidup Anda lebih fresh, lebih terbuka, dan lebih tandang lagi kooperasinya, gitu ya, maupun individu-individu. Oke, Mas sampean ke landasan, nanti kita bicarakan. Saya ngikut, jam berapa selesainya saya ngikut. Sak karepmu kowe. Nganti sok mben sak karepmu. Lungguh ning kene kowe, lungguh sak karepmu, aku tak baling kawan. Ayo. Ya, terima kasih Sanon. Ya, dalam rangka halal bihalal ini tema kita kembali ke fitrah. Karena kita melihat bahwa seperti yang diungkapkan tadi Dak Nun beberapa kali, banyak kita itu sudah punya agama. Sekalian nanti ini bertanya. Punya banyak kitab sudah dibaca, punya ribuan dalil, tetapi persoalannya kita itu sering lupa, terlena dengan kenyataan duniawi. Makanya kita ambil tema kembali ke fitrah. Seperti yang surat saya sampaikan di awal tadi, maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada agama Allah atau fitrah Allah. Tidak ada perubahan atas fitrah itu. Nah, kebanyakan manusia sekarang itu kan terlena. Ya, lihat yang gini tadi. Sing ngene bagian ngarep pemburi. Kowe ngene iki kan ana ngene kan. Oh iya. Kurang jangkep pikirmu iki kurang jangkep. Kemudian fakta yang ada banyak seperti keadaan di negeri ini yang berantakan. Orang tertangkap KPK, oh ternyata jabatannya Menteri Agama. Rak yo edan to kowe, kok banget to kowe. Jan piye? Nek wis ngono iku kepiye? Kowe mogok-mogok kowe Menteri Agama kooperasimu dibubarke kamu. Ora ana jurusane. Nah, itu salah satunya, Cak. Nah, itu makanya kita kembali ke fitrah karena kita sering itu terlena dengan hal-hal yang duniawi. Simpelnya seperti itu. Sampun Mas, makin malih, saya akan tanya sesuatu. Jadi, siap. kalau koperasi Anda ini Idul Fitrinya itu sudah tidak perlu. Wis fitri sampean iki. Nah, cuman ada beberapa persoalan yang sebenarnya eksklusif yang harus difitrikan kembali. Nah, koperasi ini ya fitri itu ya koperasi kuwi fitrine. Jadi tenang wae. Jadi nek takone wong endi, kowe ora Idul Fitri, wis fitri aku. Kooperasine ngono kuwi. Loh, hidup ini kooperasi. Kan Allah ijen. Malah ora iso kooperasi to. Wah, aku pengen kooperasi tak nggawe Nur Muhammad. Biar menciptakan cahaya. Yang sekarang kita sebut Nur Muhammad, cahaya yang terpuji. Itu asal usul yang orang barat mencarinya dari bawah disebut Big Bang. Biar. Nah, akhirnya Allah punya dialektika dengan pihak lain meskipun itu bikinannya sendiri, maka dia mulai merencanakan kooperasi. Dan seterusnya akhirnya terjadi proses takdir Allah mengenai kumparan-kumparan alam sampai tadi sekian miliar matahari, sekian miliar lebih banyak lagi planet-planet dan satelit-satelit. Kemudian baru Allah mengisinya dengan tanaman, mengisinya dengan oksigen, mengisinya dengan binatang, kemudian mengisinya akhirnya dengan manusia. Selama
waktu yang tidak bisa kita hitung. Maka akhirnya Allah berkooperasi. Pertama, makhluk yang tertua adalah Nur Muhammad yang kelak diwujudkan, ditajalikan menjadi Muhammad, anak Ibu Aminah karo Pak Abdullah. Nah, sebagai Rasulullah dia baru lahir abad ke-7 itu, ke-6. Tapi sebagai makhluk Allah dia adalah yang pertama dilahirkan Allah atau diciptakan oleh Allah, baru kemudian iblis, baru kemudian malaikat Jibril. Sesuk tak kei kowe catatane ya, kita kono. Iblis itu jangan dimarahi, iblis itu petugas Allah supaya ada dialektika. Nek ora ana peteng, kowe ora ngerti padang nggih mboten. Nek ora ana ngelih, ora ngerti wareg. Mulane mangan kuwi dijenengke karo wong Jawa madang karena dia bergerak dari kegelapan ke cahaya. Nek wis mangan kan piar terang toh nggih. Madang lho cetha to ya. Dan seterusnya dan seterusnya. Mbak Nia tolong siap-siap aji ning urip gitu ya. Ya aji ning urip ya. Oke. Mergo kadung cerita, setelah itu baru manusia Allah bikin tajribah, bikin eksperimen manusia. Jauh sebelum Adam sudah ada manusia. Orang barat ilmuwan menemukannya ada Cro-Magnon, ada Homo sapien, ada Homo apa sadurunge rek. Wis homoseksual sak piturute kuwi lah kaya. Nah, kemudian ada hibrida baru yang namanya Adam. Meskipun itu sebenarnya atas usulan dari Kanzul Jannah, Syekh Kanzul Jannah Al-Khosi Ar-Raqi As-Sajid yang kelak oleh Allah ditugasi menjadi iblis. Dia aslinya adalah malaikat yang paling sepuh yang ditugasi oleh Allah untuk mengasuh malaikat-malaikat yang lain termasuk sekjennya atau juniornya yang bernama Jibril alaihissalam. Kalau Jibril mau ngomong sama Allah, maturnya lewat iblis tadi. Waktu itu belum iblis namanya. Ketika iblis menawarkan positif negatif, ya toh, lanang wedok, terang dan gelap, tinggi rendah dan sebagainya, perjodohan azwaja kalau dalam Al-Qur'an, maka Allah memberi casting atau memberi karakter kepada Kanzul Jannah sing kuat ning kowe. Sok kowe engko dielek-elek nganti dina kiamat. Nek Jibril ra kuat dielek-elek wong kaya ngono kae. Akhirnya iblis dijadikan Kanzul Jannah dijadikan iblis dan disuruh menjadi partner dialektika manusia supaya manusia mengerti persaingan, supaya mengerti kompetisi, fastabiqul khairat. Nah, puncak pencapaian manusia adalah kalau sudah bisa mengkooperasikan yang positif dengan negatif, ditaklukkan sedemikian rupa sehingga menjadi positif negatif kabel ketemu ning bolam tadi cahaya. Jadi Anda tidak boleh mengutuk yang negatif secara tidak proporsional karena diperlukan harus negatif itu kan gitu. Jadi kalau sampai ngomong terlalu dunia lu, boleh nggak kita dodolan? Ento, tapi ono panggonane dhewe, ono pagere dhewe. Ojo kowe dadi ustad apa ya? Ojo kowe di wilayah kesehatan, misalnya kesehatan, kebudayaan, pendidikan dan agama itu kudu ngati-hati dodolane. Dol tinukune. Departemen agama butuh gedung, maka harus ada materi dan harus ada jual beli untuk beli batu bata dan semen, betul enggak? Tetapi dia harus berhati-hati. Kesehatan yang menurut dokter butuh alat, orang iso nyontek kowe nek ora tuku alat. Nah, jangan sampai dokter memperalat pasiennya hanya untuk kekayaan dia. Karena ketika dia nyuntik menyembuhkan, dia adalah seorang dokter. Tapi ketika dia beli alat dan nyewa tempat untuk praktek, dia adalah orang yang membangun dunia. Nah, jadi dunia tidak kita musuhi, tapi kita manage atau kita kelola. Dan kooperasi sebenarnya adalah mengelola dunia diakhiratkan, untuk diakhiratkan. Gitu ya kira-kira ya. Karena sampean ini pahalanya besar sekali. Wis gede tenan pahalane sampean iki. Wis top tenan wis. Susuk Indonesia iki kaya kampean kabeh. Nek arep selamat, nek ora gelem niru bakti, Indonesia ora selamat. Ngono lho rek, tenan kuwi. Oke, sebelum kita teruskan, saya ingin menghibur bapak-bapak sekalian. Jane orang nek menghibur iki jane ya kuwi fitnah lho ya.
Nek menghibur kuwi artine kan wonge sedih to. Nyer dihibur TV iki isine fitnah. Ini hiburan. Lah rumangsamu kene iki sedih apa piye kok hibur-hibur? Nggih ta? Ngono kuwi lho wong urip iki ora waspada. Acara hiburan malam. Lah rumangsamu aku iki ngopo kok hibur-hibur? Wong-wong sing dihibur kok ya gelem. Gitu loh. Jadi ini bukan hiburan ya, pokoknya bebarengan kooperatif. Nah Mbak Nia itu ngarang lagu dewe, ya meskipun itu gubahan dari lagu yang mungkin sudah ada, tetapi syair-syairnya digubah karena beliau ini juga seorang salikah, ngerti salikah? Salikah wong sing golek. Dari bapaknya beliau dulu, Mbak Nia ini bapaknya adalah seorang sufi yang juga melakukan pencarian-pencarian spiritual. Kemarin waktu memasukkan anaknya ke Gontor gue, di status BB-nya itu dahsyat banget nih ya. Wis nak yo sinawa sampai kon dadi bodoh, bismillah tak dongakno. Coba piye? Sinawa nganti dadi wong bodoh ngono ya. Anggitmu gak maca ta aku? Maca aku. Itu kan orang kalau pikirannya linear nggak bisa paham loh. Kok sinawa sekolah nganti dadi wong bodoh. Itu sebuah pengetahuan yang siklikal bahwa gunanya kamu pinter itu supaya kamu tahu bahwa kamu itu bodoh kan begitu. Di puncak kepandaian kita itu bodoh. Di puncak tangis kita tertawa, betul enggak Bu? Nek wis nangis pol kan yo guyu cekikian dhewe ta niku. Dadi nek wis ra iso mangan nganti 3 dina iki akhire mung guyu cekikian. Edan urip pisan kok ngele kayak gitu. Tiasu tenan gitu. Guyu to. Wong aku tau nukokke cah nggon aku sing melu aku ning kamarku zaman 40 tahun 35 tahun yang lalu iki nak ngoke sahur. Aku ora duwe duit, terus bendina ya ora duwe duit. Pokoke nek arep nyiapke buka cacah batese jam 3 entuk duit cacah iso buka nek orang aku tak jak metu mbuh carane piye mangan. Sahur yang ngono nek wis jam 2 kan urung duwe duit nggo tuku sahur, ya cacah ora sahur. Akhire aku iki golek ning ngasem kae ana wong dodolan karo ngeten iki meng plastikan ngeten iki dodol sego terus aku iki le ngindik-indik piye carane arep bon arep utang iki wah abot banget wah maju mundur akhirnya tak panek Bu kula nyuwun 3 bungkus tapi dereng saged bayar mboten napa-napa Mas mboten napa-napa ngono kae jane aku butuh 5 Mas ning kuwate atiku meng ngomong 3. Jadi aku karo Eko Tunas Semarang kuwi wis ora sahur apa-apa sing penting Farhan karo Kudi karo Pak I sahur kuwi karo aku rasa sahur ora apa-apa. Aku kuwate iki ming metu 3 padahal butuh 5. Padahal ibu iki ya wong padha-padha wong Jawa wong cilik kan pemurah to pun mboten napa-napa to Mas benjang mboten napa-napa pun mang beto arep jane butuh gang ora kuat aku. Sakit 3 tak cangking gembira luar biasa wa sholatullah salam mlaku kae kok joget-joget ya wah akhire orang ndelok dalan kesandung cerewet walah alah jan wis iki pior sing selamat sak bungkus sing bungkus kedua iki separo buka sing bungkus ketiga wis apa ambiar lah terakhir sing kedua kita tak recover lah tak kata nggoloro terus tekan ngomahan Kudi Pak I siki ana sego iki sak anake dibagi wong 3 panganan aku karo Mas kok gampang wis alhamdulillah dan kuwi bar aku guyu karo guyu cekikian ya Allah indah banget ngono aku takdirmu niku indah banget wis melarate kaya ngene mengentuk 3 bungkus wae isih ditibake to wah ya Allah nyenengke tenan urip ya Allah mulane jenengan nek rada-rada rugi-rugi ngoten rasa nangis-nangis banget ya nangis sedel bar kuwi ngguyu cekakaan wis nek kowe nangis ngilu asu dadak nangis barang wong-wong mesti TV mesti di anggar aku ngomong asu didit ngono ya to. Kowe iki ngopo karo asu benci iki lho. Asu iki gaenane Gusti Allah ora tau nglakoni dosa.
Koperasi estetika saya sama anjing kok ndak boleh itu loh. Saya nggak misuh kok. Kalau misuh kan saya tidak nyebut asu. Asu ki apik. Aku tak dia eleke asu ning ndi? Aku takon. Sing iso munggah swarga Puntadewa ora iso ke sapa? Asu. Apa Mas? Oh, banter banget. Oke, jadi Bapak sekalian, yuk kita luas lah, pikirannya luas, jangan hanya nyerondol-nyerondol secara parsial, terus kita gampang marah dan bermusuhan satu sama lain. Ya itu semua kan idiom, kabeh itu metafor, nek ono ngono ke wong asu itu kan kadang-kadang penghinaan, kadang-kadang kemesraan. Iya ta? Iya ta? Nek kowe ketemu kanca sing cedak banget lho, sekon diwe, ya? Ya? Ya ra? Mesra ndak? Lebih dekat enggak? Tolong dong diakui bahwa semua itu ada berbagai dimensi. Terus kowe jawab, kowe ditakoni Yesu, kok suwe ra ketok? Araimu ku ya celeng kok ngono to. Ngono kan. Enggak apa-apa toh, Mas. Apakah itu keburukan apa kemesraan? Kemesraan. Nek ibu-ibu ojo ora cocok estetikane. Tapi saya punya teman di Amsterdam sana, sejak saya kenal dia di Amsterdam, suami istri teko Surabaya karo teko Jawa Tengah. Kuwi nek nyeluk suami istri kuwi dol karo iyem. Dol iku gurung diisani banyune dol ngono, bojone ngomong nang lanang ngoten niku. Agunane awakmu apa yem ngono kuwi. Dadi enak ta dol karo iyem malah luwih apik. Nek saiki kan Bunda. Umi. Ya ora apa-apa, Bunda ya ora apa-apa, Umi ya ora apa-apa. Ukhti. Ya ora apa-apa, apik-apik wae ning angel nggo kemesraane angel. Nek sing nggo kemesraan ya sing kurang ajar ngono kuwi baru mesra. Ya dap. Nek Jogja ngono kuwi to, itu loh. Orang sekarang tidak menghargai kemesraan, padahal Allah itu menciptakan semua makhluknya itu keinginannya untuk bermesraan secara kooperatif dengan semua makhluk-makhluknya. Sehingga Allah mengatakan, hei, siapa yang mencari aku sini? Aku datang langsung ke bumi pada malam hari ini di paruh ketiga malam. Aku datang membawa dua tempayan, yang satu berisi ampunan, yang satu berisi rezeki. Ojo turu sore kaki, ono dewa nganglang jagat, nek jarine wong Jawa itu Allah turun langsung membawa dua tempayan atau keranjang. Yang satu Anda disiapin ampunan, yang kedua Anda disiapin rezeki, garing jaluk. Dan itu kemesraan. Dan Allah itu mesranya ndak karu-karuan. Ambok kue nyolong kaya ngopo kok tuh kok soto ranjur sotone ra enak. Tetep enak. Nggih teman-teman. Wong selingkuh malah saya enak kok. Kok mantuk? Guyon loh Mas ya, ngerti ya, guyon ya, bismillah ya. Kalau orang sudah sampai ke tingkat kemesraan, mudah-mudahan sholatmu mesra, ya, kooperasimu mesra, seluruh keluargamu mesra, hubungan ayah ibumu mesra. Aku sama anakku tidak pernah menjadi anak dan bapak, aku selalu lebih banyak menjadi sahabat. Sabrang itu sahabat saya, bahkan guru saya sangat banyak tanya kepada anak saya. Karena kemesraan, kehusukan itu apa Bu? Kehusukan itu puncak kemesraan. Puncak kemesraan, nganti sembayangnya wah. Nek urung-urung mesra-mesra kae lho dibalen-baleni. Allah. Wah, ramel bumel-bui. Allah. Allah. Sabar. Itu satu pola budaya kemesraan yang tertentu sih. Nek wong sing wis tua-tua, sing wis karo Gusti Allah wis latihan suwe ngono kan sembayangi terus Allah. Ku saking cedake kan wis cedak kan wis ora perlu formalitas Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan nak butuh ya kan. Malik yaumiddin ya kan ngono kuwi wis salat kemesraan ning ora iso diregulasi bahwa itu bener-bener mesra aja nggo kok tiru. Kowe mentang-mentang ben diarani wali nyuruh sembayangmu Allahu Akbar. Kok
Ana lho wong sing pengen diarani wali, Mas. Nek pengajian sandale selen. Wali, wali. Ngono. Kupuluke diiringke. Wali kuwi wali. Ngono kuwi. Wis. Iki nyuting apa iki? Oke, bismillah. Mbak Nia, saya minta aji ning urip. Sareng-sareng la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Monggo Mbak Nia. Diwangi ngatik lagi Mas Imam sama Mbak Yuli sama Mas Ilham kayak saya.
Nanti kita akan tanya jawab. Saya sudah serundingan sama beliau, tapi kita tuntaskan ini menghibur orang-orang yang sedih. Mas Imam setelah ini, kemudian Mas Doni, nanti puncaknya Mbak Yuli. Jadi kita putar karena Kiai Kanjeng ini berkooperasi dengan semua kemungkinan nada di dunia. Wis opo wae wis. Jadi Kiai Kanjeng ini dianggap grup qasidah ya qasidah, dianggap grup sholawat ya sholawat, dianggap grup keroncong ya keroncong. Nah ajeng nyanyi keroncong, saya silakan maju. Arab beliau mereka juga diminta ikut festival country music di Teramo, Itali. Mereka juga pentas musik klasik di Napoli. Mereka juga membuka Indonesian Jazz Festival. Pokoknya iki dituduh liberal ya kena, dituduh Syiah ya kena, dituduh MTA ya kena, wis ora cetha. Pokoknya aku nglayani wong titik gitu. Nah, itu Kiai Kanjeng. Jadi orang sekarang kan jadi budak identitas. Orang hidup dengan identitasnya dan takut kehilangan dirinya, akhirnya karena dia tidak bisa menemukan dirinya, dia mencari identitas dari kelompok. Betul enggak? Jadi nek krungu kelompok lain dia tidak bisa nerima karena dia hidup dengan identitasnya, diperbudak oleh identitasnya itu. Kalau Anda sudah X, Anda tidak bisa menerima Y. Bahkan kalau yang baca Quran Y itu Anda anggap tetap tidak baik karena harus orang X yang gitu contoh-contohnya. Jadi Bapak sekalian, Mas Imam biar satu lagu dangdut. Dangdut apa Melayu, manut? Ya toh, dangdut toh. Dangdut. Mas Doni biar nyanyi satu lagu yang barat, terserah Anda dari yang keras maupun yang halus. Sing barat-barat pokoknya. Mbak Yuli kembali ke sholawat dan qasidah. Terus nanti kita bareng-bareng nyanyi sing cedak-cedak gini. Anda ngerti Nasidaria? Itu sok-sok wong ngene, lagune perdamaian, lagune sapa Bu? Tenan ku Gigi. Ngerti bedanya perdamaiannya Nasidaria sama Gigi? Nek Nasidaria membawakannya dengan desa, kalau Gigi dengan kutha. Itu nek Nasidaria kan perdamaian, perdamaian, gitu. Nek kutha ojo polos cangkemmu. Kowe kudu rada kok gawe-gawe piye ngono. Perdamaian, perdamaian ngono nek kutha. Perdamaian, perdamaian. Ora ono kok T ora ono C. Cinta, oh, cinta. Nek kutha, aku ing desa. Ngono nek perdamaian cara Gigi, nek cara Nasidaria ya perdamaian ngono kuwi nek desa. Nek kowe takon aku desa apa kutha, aku desa arep ngopo kowe? Ya ngono kuwi, aku seneng desa. Wong kutha ya nyilih-nyilih kok. Kene iki selawatan seneng-seneng penak-penak karo Kanjeng Nabi. Ya Thaibah, ya Thaibah, ya dawalla ya nastakanalik wal hawa nadana wal hawa nadana. Wis njajal kok. Karo wong kutha diplesetke Bang Thoyib, Bang asu bajingan iki. Saya ndak marah, cuman gelo karena saya keganggu kemesraan khusyuknya sama Rasulullah itu loh. Nah, ya Thaibah itu kan langsung Rasulullah hadir. Lah nek Bang Thoyib iku dobol arek-arek iki. Bang Thoyib iku tukang tambal ban ndek desaku iku. Mulai rudo aku rek gitu kan. Jadi ini bukan soal marah, bukan soal mengecam, cuman estetika ini dijaga dong. Rasa itu dijaga. Nyun sewu ya, Mam Silet ya. Anda orang Jawa kan? Di sini masih banyak orang Kromo Inggil kan? Anda jangan percaya kalau ada orang mengatakan Jawa itu feodal, bahasa aja 3 level. Siapa bilang 3 level? Itu bukan level, itu jenis rasa. Kowe ngomong karo kirek beda karo kowe ngomong karo jaran toh. Rasane beda, kata-katanya yang keluar juga beda. Kowe ngomong karo
koncomu karo ngomong karo ibumu beda to rasane. Maka ketika ngomong sama ibu, bahasa yang keluar yang halus-halus. Bukan karena level, tapi rasane beda. Mosok kowe karo wedhusmu nyun sewu nggih niki dipun mangan. Kok kowe rasanya berbeda. Seluruh dunia tidak mengerti satu hal itu. Itu bukan level, kui rasa. Rasane beda. Wong Jawa ki gawe apa-apa ki berdasarkan rasa, tak kandhani. Ada dua contoh keras. Di luar negeri kalau ada festival internasional, penyanyi-penyanyi Indonesia itu selalu dikasih lagu melalui partitur atau catatan not lagu itu loh. Penyanyi Indonesia nggak ada yang bisa, termasuk Mbak Novia nggak bisa disuruh baca not lagu itu, nggak bisa. Orang Indonesia nanti nyanyinya juara, tapi dia tidak melewati baca. Dia cuman gimana sih lagunya gimana? Na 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 na. Oh ya oke. Terus. Ngrungokke pisan terus iling-iling, wes nyanyi nomor 1 deh. Karena orang Indonesia terutama orang Jawa itu belajarnya pakai rasa. Enggak pakai kognitif, tekstual. Gitu loh. Wong Indonesia iki maling ora sekolah. Nyopet canggih kok yang ora sekolah. Itu servis handphone sepati ada berapa puluh? Sekolah mana mereka? Kita itu handphone dibuanteng, pior dikukupi, diutak-utak muni. Wong radio nek rusak ramuni digepok kok bak muni. Kurang cetha apa piye? Jadi orang kita itu belajar dari rasa. Jadi kalau dibilang wah Jawa feodal, enggak feodal. Itu rasa kok ya ora penak. Misalnya kita sama raja, sama sultan, kenapa kita pakai bahasa kromo manggil? Loh ini kan simbol kita bareng-bareng, ayo kita junjung sama dengan bendera. Masa gendera tinggal cawet? Kan begitu. Orang di rasa kowe, ya ra? Itu soal rasa. Rasa itu bahasa Arabnya apa? Dhok, apa? Syu'ur. Tapi ora padha karo rasa-rasa memang wong Jawa. Terus saiki ning Jakarta Mbah Marijan ngomong rasa itu dianggap rasa. Ora rasa seje meneh. Rasa itu sultan kalau dalam bahasa Quran. Sultan itu orang yang kuat kowe rasa, ngerti ta? Wonge cilik nek ngene kuat iku. Rasa itu kekuatan ekstra di power in power. Itu rasa. Orang Jakarta bikin iklan orang ngerti nek kuwi rasa iki disangka apa? Rasa kok rasa? Rasa seje Jawa kok detail. Terus Anda belajar bahasa Inggris sing ra cetha kuwi. Here apa artinya? Nek ngrungokke padha to. Ora cetha. Bahasa Inggrisnya pari, gabah, beras, sego, apa kuwi? Ana bulerene sugu ana gabah. Ya untuk itu sure, sugih gabah kan ora dikrakoti. Maka Jawa itu jangan diremehkan. Orang Jawa kok meremehkan diri. Kita enggak gedein orang. Orang Jawa itu enggak ada ngendas-ndasi wong ora entuk, ya toh? Enggak mungkin kita menjajah siapa-siapa. Karena kita itu tidak boleh ngendas-ndasi wong. Kita itu bisanya mangku, ya ra? Kita lenggah ke dunia, kita lenggah ke. Jadi kita tidak mungkin menjajah orang. Jadi jangan dipikir Jawa mau dominan. Dominan apa Jawa? Ngalah terus kita itu. Coba. Mayoritas penduduk Indonesia kan Jawa. Kenapa bahasa nasional bukan bahasa Jawa? Mergo wong Jawa ngalah tur mesake. Bayangke Yusuf Kala kon kromo inggil. Mesake ta wis rasa wis bahasa Melayu pasar wae dadi bahasa Indonesia. Dan akhirnya kita perkaya menjadi bahasa Melayu Batavia yang jadi bahasa Indonesia itu akhirnya kita perkaya setelah berpuluh-puluh tahun menjadi lebih bagus dari bahasa Melayu asli di Malaysia. Karena kita yang memperkayanya.
Gitu loh. Kurang piye wong Jawa ngalah. Aja dinyek-nyek terus toh. Gitu loh. Wong Jawa tuh bondone bondo rasa itu tadi. Ora penak tuh. Oh, aku iki jane di desa saya itu ada namanya desa Swideng. Itu asal usulnya dari dia di Mirtaliur sama Belanda, di Miriam, Swideng. Terus desanya jenenge Swideng. Meskipun ada yang kontroversial, misalnya bol Cino. Jadi ono jajan ngene iki rada abang-abang ngono kae, bentuke kaya bol. Iki di pasar Jombang namanya bol Cino. Rek tukono bol Cino rek sak anu rek, sak kotak rek. Nggih. Enak bol Cino Mas. Kenyal itu Mas. Dan wong Jawa ki iso lho, bayangke mangan bol ki iso. Mangan brutu iso, di mana-mana di seluruh dunia dibuang brutu. Jeroan dibuang, indel-indel dibuang, ati dibuang toh. Sampai Gus Dur itu suatu hari dikagumi sama teman-teman se-Indonesia waktu di Baghdad. Wah Gus Dur ini neraktir mangan di rumahnya. Jadi kan setiap malam Jumat kan biasanya ngelumpuk giliran kayak arisan karena yang tuan rumah neraktir. Nah Gus Dur itu kalau neraktir selalu gulai ikan. Gulai kepala ikan. Dan tuh cacah kagum kabeh, wah Gus Dur duitnya akeh. Mesake nek Gus Dur selalu ngeraktir kita dengan gulai kepala ikan iki. Akhirnya mereka urunan. Supaya Gus Dur tidak terlalu keluar banyak uang. Sampai suatu hari ketika giliran Gus Dur, ada yang ketemu Gus Dur di pasar pagi-pagi, Gus Dur sedang belanja mau malamnya mau masak gulai kepala ikan. Terus Gus Dur di tempat orang jual ikan ndasnya dibuang kabeh tuh. Terus Gus Dur dengan bahasa Arab yang fasih mengatakan, "Cek, ini saya punya kucing sama anjing banyak di rumah. Ini saya ambil aja ya." Ke zaman pian ngono kuwi. Wes go Bali gratis kok. Oh cacah mahasiswa liyane lagi wah asu bajingan. Jebul gratis to kuwi ngono. Kene tiwas urunan ngono iki jual. Enak ta urip iki? Enak tenan nek urip iki ya Allah. Wong bodhone wong sak donya. Ndas kok dibuang, brutu dibuang. Ini kene ceker dilenggahke menjadi makanan mewah, betul enggak? Ceker. Di seluruh dunia enggak ada orang makan ceker kecuali kita. Dan itu kita junjung betul, kita ramu, didoleki piye cara ben enak. Akhirnya ceker ning Solo kuwi lari sepol buka jam 2 lho padahal. Itu orang Jawa itu mamayu hayuning bawono. Jadi Anda harus bangga. Dan koperasi itu keahlian utamanya adalah orang Jawa. Orang Jawa itu sangat ahli koperasi.